Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Wah, sawu apa dong ya? Wah, salam nang kanca-kanca lho. Jenengan lanjut mboten? Mboten. Mboten, Mas. Kalau ngene apa? Telepon wali. Kamu Rizki. Ampun. Telepon diparingi nomere Pak Fikari. Wis duwe berasane. Terus menan WA Pak nggih kan menan telepon. Terus kalau WA langsung Assalamualaikum. Gak dibalas. Tentang rung gak dibalas. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kalau jenenge Mas. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, tapi ke satu fasal wa man lazimahu, Mas. Wajma'u. Wajma'u san. Wo iki. Titik wis. Wa ajma'u faslun, tawi satu fasal wa ajma'u lan sepakat sapa para imam mazhab ijma' ala anna sobia ing atase temene arek cilik balita ngene diarani sobi niki. La yajib niku mboten wajib ala ing atase sobi al haju apa haji. Wala iskutulan mboten gugur anhu saking sobi apa fardu kefarduane sobi bil haji kelawan haji. Mangan niki. Qoblal buluwi sadurunge balik. Cara wis haji sik cilik, iku sik wajib sik anu. Dadi percuma. Ngono ndak gugur. Dereng balik. Kapok. Walakin tetapi yasih sah ihramu napa ihrame bi kelawan ihrame sobi bi kelawan haji. Bi idnin kelawan izin. Saking sinten waline? Inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Idza kana arikalane ono sapa sobi niku yakil wis obah lah akale wa yumayyizu la wis mumayyiz. Wa man la yumayyizu yahrumu anhu wal apa iki Mas? Yahrumu wis padha ae, ngalangi tapi artine. Wa man la yumayyizu yuhrimu ding yuhrimu anhu waliyuhu. Waman lan utawi sapa wae wonge maksude arek cilik niku arek cilik la yumayyizu ingkang dereng mumayyiz sapa man yuhrimu moko ihram anhu saking man niku waliyuhu sapa waline sing ihrami ihrame tok tapi waqala Abu Hanifah waqala ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah la yasihu mboten sah ihramus sobi apa ihrame arek cilik bil haji kelawan haji. Bayo dawa wis ya. Lek umroh pripun? Hah? Lek umroh. Napa berarti sunnah? Ya padha ya hajine ngeten hukume nomale umrohe. Nek kias tapi aku ndak ero dereng dibahas. Onten ta sing umroh sing cilik ta? Iki orane berban. Ini ta budal. Termancuk. Iya. Heeh. Mungkin itu orane dhuwit ya. Sah. Kan sah. Ihram tok. Tapi mulai kan disebut haji. Umroh kok, Re? Ya disebut amir. Masalah gak iso, Pak. Heeh. Haji bukan cilik gak iso, Pak. Kan gak mungkin nih celuk. Ji. Pak Kaji. Cilik, dari aku cilik ya. Iya. Haji kecil jadi. Li gak enak. Iya, Dra. Di leci ngono. Mulane Kaji. Lah. faslun wallahu alam bisawab. Fatihah.